Ademe angin wengi teko. Kamu perempuan yang sabar.
Sabilo Tobah yang luar biasa. Wah, iki saka maremku yo. Aku tinimbalan guse sowan wonten Sabilo Tobah nika nganti tak gaweke lagu dhewe lho. Ya, mergo saka mareming rasa. Iki mung judule apa? Sabilo Tobah. Mula iki padha karo penenang yo. Urip kuwi jaman jroning tuwa utawa saya tuwaning jaman nek ora iso nata rasa dadine malah budrek ora karu-karuan. Padha karo sing padha karo ngaji wonten mriki rutinan malam Selasa, malam Jumat lan yo liyane kuwi padha karo dislametke lho. Ngono. Golek slamet, golek ayem, golek margane urip supaya mulya donya lan akhirate. Allahumma alhamdulillah. Ya, rasa syukur sing tanpa upama. Aku lan rombongan Cakra Budaya Tinimbalan dalu nika awake dhewe iki sore mau adicara najuning harlah Sabilo Tobah iki luar biasa kok lho. Dadi son trek-trekan iki do teko dhewe-dhewe. Ya. Tontonan apa wae do teko dhewe-dhewe. Sore mau ana konser saka Mas Deni Caknan. Oh. Komplit adik-adik lanang tak procil si es lho melu menghibur wit sore. Abah Kurin Girun ya Abah Girun aku nek kami men sosol juga lho kami men sosol lho jadi Abah Girun ya rapuh dideleke tinggalipun ing mulya aku krungu-krungu kaya Pak Marwoto Pak Marwo padha ae kaya iki padha karo ulama umarok lan seni iso nunggake cipta rasa budi lan karsa demi ya kuwi katentreman karahayon lan kesuksesan semua keluarga besar ST Pusat utawa Sabilo Tobah. Ya dening suka paling suka nek awake dhewe matur kok dengan oke-oke sing mbakku resuan rene iki tenan kok apal aku sarwa entek kok. Lah guse iki sembarang iso. Nembang apik, banyol ya pinter lho. Terus nek dawuh-dawuh babakan pitutur, babakan urip wis tenan kowe kaya-kaya nek jagon karo penjiran iki ora pengin mulih. Oh ngono. Muga-muga Gusti tansah pinaringan sehat walafiat panjang umur. Sabilo Tobah ya tansah istiqomah. Golek berkah bareng-bareng wonten ing Karanggayam mriki lho. Ngono. Coba iki anakku wadon iki ada saka Kediri kaya. Kediri. Heeh. Niken Salindri karo pinarak mawon nggih nyambut para tamu agung sing panrawuh lungguhe para jamaah Sabilo Tobah dari segala kalangan. Mula tak gaweke lagu iki jamaahnya mendunia lho. Ora mung Indonesia, luar negeri barang. Niki nek kowe pengen golek ayam wis to timbang budrek mikir utang, mikir bojo sing nek omah mlombrong nek metu macak wedake dan kaya dempul kae. Jadi ora usah mumet-mumet ngaji ning Sabilo Tobah. Iki gawe manu nduk Niken Salindri, selamat malam Cahayu. Karo pinarak dhisik kemawon Slindro Mas Slindro. Alamate anak soleh ya nduk? Nggih. Alamate anak. Pira neme pira? Alamate anak. Niken iki wah iki sing lagi tren-trene kok lho. Obah iki foto wong. Mau ning pondokan idune dipoto bareng arep kena idune. Ngataku Pak. Tapi simbahku selamat dan sukses. Harlah Sabilo Tobah utawa Mila Sabilo Tobah yang ke-5 iki muga-muga nambahi saya kuntara, saya ngrembaka kabeh istiqomah bareng-bareng golek berkah bersama Gus Idam. Allahumma amin. Yo, Niken Salindri. Alamate. Mana mau mak kowe iki jan Kanthi
Alamatnya anak soleh tenang bicara gamelan ya kepenak ya niken iki cara piantun kakung nu suarane kaya Mas apa bedel sama badol bedel Mas Badol Mas tenang kok hasil musik luar biasa mulane awake dolan tuan ring iki banyak ya kanggo ngisi suasana sore mau ana konser Mas Deni Caknan ngono terus kapore nyata kena jarene wong dalu mrika wae iki ora ijen ya bebarengan mau ana Mas Perce ana Abah iki suasana pancen tak singget lho ngono jejer sing kudune 3 jam tak gawe setengah jam ya Mas Perce sampun siap oh piye ngomongkan dulu sik lho aja ya munggah rene CS nganggo tendang apa ya Penduk dino santri lulusan pondok. Oke, kaya koprak awan mau. Ini tak bagus menurut aku TCS. Atau panglima yang sabi lupa. Sukses selalu. Santri pekok.
kata rewangi sarungan gawe songko assalamualaikum lakono tapai mlero kata rewangi ngempet orang ngerokok maca sopan ben koyo kang pondo ilah dalah suatu lali nyoblos jare bapake aku koyo santri moto Pak Mawoto ayo Pak lagu orang nyanyi to Pak yo aku yo Pak suarane Pak ayo tunjukkan pesonamu gimana Pak D? Pak D Mawoto. Aku pengen oleh preman, wis tahu-tahunan aku oleh dadi preman, pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Tobat kapok lombok kadang kurus kadang mewah, dongano ben kapok aku pengen oleh dino, wis tahu-tahunan aku oleh dadi preman, pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Buat apa? Buat apa? Susah itu tak ada gunanya. Buat apa? Buat apa? Susah itu tak ada gunanya. Endotena santri urusan mondo. Ayo Pak D. Kadang mego, aduh manok kapok aku pengen oleh tino. Wis tahu-tahunan aku oleh dadi preman, pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang mego, dongano ben kapok aku pengen oleh tino. Wis tahu-tahunan aku oleh dadi preman, pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dongano ben kapok aku pengen oleh dino tahunan aku oleh dadi preman, pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dongano ben kapok aku pengen oleh dino. Wis tahunan aku oleh dadi preman, pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Kita Pak Di Mawoto kok melain kok. Tobat kapok pekokin, tobat kapok apa apa ora sampean kok mek bumbu tekok itu. Lho wong tuwa pilih sepuh lho. Sampean pilih sepuh apa pilih nom? Pilih sirin. Rasa suara suara. Lombok lho, apa ora dene? Jenenge wong tuwa kanane nesu. Ya ta, paitane nesu kok seneni. Sabar. Aja apal. Marwoto kok sabar kuwi ngerti KTP ora? Apa KTP ini? Sabar. Marwoto Inna waha ma'asabiri. Sabar kekasih Allah. Lah iya sampeyan sabar. Marwoto
bucek maksudnya jenengan ampun nesu jenengan niku sabar. Marep. Iku wis kumpulke dhisik kowe iki dek cilik amu wis Ketoke udanan iki konslet ketoke. Sabar. Lek gawan kaya do. Sabar kuwi watak. Sing kudu ditata. Cilok ya. Sabar sik nggih. Panganan kok ciloko ki mbok kowe sing Cilok ora ciloko. Anak bayi ora wene to wong tambah karo kancane dhewe ngono ora kowe bareng sugih medhit kowe pelit kowe. Sing pelit ki lho sapa? Perkara kowe lho. Lah iya cilok. Cilok ora ciloko. Sabar. Persil. Yo. Awakmu yo sabar. Wis kowe iki tak golo-golo. Lah napa? Lah kok terus nesu ki lho. Lah ora ning ngono. Awake dhewe ning kene iki atur panglipur suka panisuka dalam rangka harlah sadurung tobat. Lah kok terus nesu-nesu ki lho. Kowe iki terus ora mulai iki megawe apa kowe arep nesu-nesu? Pak sabar. Nek ngono pengen gareng. Sabar. Sabar gareng. Wis awake dhewe ngomongan dhewe. Serane jenengan mriki sing paling nuwun sewu sing kuwat dhewe. Iya. Sampeyan rono wis. Saya kasih kelonggaran. Jadi, iki lho. Ning kene lho. Ning kene lho madhepe rono. Nah, Aku ora pekiwu, para warangana ning kono njur aku jejer ning ngene iki. Ora apa-apa. kan wong tuwa. Tuwa ki nek metu mesti do. Ngono ya, omong sing pertama. Yo, omong. Beras saiki sepiro? Aja mikir beras, pikiran penonton lungguh lho. Sing kene lungguh sik mesane sing nang mburi. Sing ajeng lho ya. Lungguh sik. Arep lungguh. Lungguh sik. Nah, jenengan karo mriki mesane sing nang weekend kok sing kuwatah ngoten iki. Ayo sing arep ngadep sing. Wis tak kuwatah ngene. Kuwale Pakde. Masa mau cak tukaran jenengan kan. Nggih, nuk. Kok ki apa? Lungguh. Ayo nuk. Bos ini ngene. Nggih. Iki wacana serius ya, aku nyuntrung serius. Wacana iki pengumuman yang sing santai iki. Serius. Lepas dari dagelan iki. Niku, nah Pak Dim pengen ngomong dhewe muake dhewe kuwi mau tau kuwi. Nganggo headset iki mah dirasah krungu sapa-sapa tak rungokne dhewe. Nesune. Dicari. Nah, kuwi serius iki. J. Pengumuman serius. Yo rasa dicetakne nganggo kata-kata serius. Dicari Bapak Jiat dikarenakan hilang. Alamat Sembon Kanigoro ditunggu anaknya yang bernama Akin di pos kesehatan 1 di kiri panggung utama. Kondisi anaknya sakit Nggih, Pak sapa ki mau? Jiat. Pak Jian, nggih putrane sakit diintosi nang Pak Jiat putrane sakit jeneng Dawangsul. ditani ning kula ning apa Pos kampling terdekat. Pos kesehatan 1. Sebelah kiri panggung Kiri panggung utama. utama. Nggih. Kiri niki ki madhep napa rono? Ayo. Nek saka penonton ki sing kiri kono. Panggung utama. Kono. Nah, Kono lho, Dik. Utamae kono. Tuwek dulu. Wong tuwek kok kono. Lah kok masuk sakit lho iki to. Dik, iki lho ngobrol. Yo, Iki wis ngobrol. pengumuman nggih. Ya. Ngobrol kali Pak Dalang. Wong suwi Acarane ya kuwi harlah Sabil Tobah. Yang Majelis Sabil Tobah yang kelima. Yo ditungakne. sing ngomong kowe wae kok apa tak mlayu kabeh kok. ngapa to? Jenengan sing sepuh ngoten lho, Dik. Lho sewu Gus, kula teng mriki nggih. Lho, Niku lho tonton iki. bisa sampe nikah ya? Iki teng mriki. Oh, harus iki anak dhisik. Pun. Dados apa? Dados apa? Lho, kula kok aku to. Sampai dulu. Dados niki acarane nggih menika harlah yang kelima. Semoga hadir. Enten apa? Enak apa? Kelilipan. Ini penapa? Sebulan ya. Ya. Apa? Kelilipan sak mene. Oh, harus beli perbatu. Abai medion ta? J. Lah kok elok men kelilipan kok sak ngono. Lho wong Daya kok. Daya ning endi? Ora ngerti apa to, Mas. Bapakne iki lho. Bapakne wong kecamatan sak kecamatan wedi kabeh. Lho lha ngopo? Edan. Lah iki lho seksine ya enak.
Syukur kesetrut tokormu. Rumah satu. Buang iki ngono kok. Iki ngomong ra oleh karo kowe. Wis ben bae. Awake dhewe bengi iki melok dalang gedang goreng iki Rudi gareng. Kok kita wis wengi kesel nganu benane. ora lho tapi kok njaluk digoreng THT. Lah nggih, Rudi gareng Senengane gedang goreng. kok preso to panjenengan Nek ora gedang goreng malah senenge gedang samurai. apa gedang Samurai. gedang Gedang samurai ini. sak kalah koyo dawa lho ben nggih sing dalu apa kirun Wilujeng Sugeng Dalu sing rawuh sakmene kae. Lho, iki ta wis ero kok didoi awake dhewe sampeyan kuwi ben boten yo. Umat neh. Wis. Ane suara sapi wong kalah kae lho kok ngengkel lho. Kalah sapa? Ojo dimang anake loro. Nggih. Wale Iki sing iki berita kehilangan karena pengunjung malam ini luar biasa mulai sore ini ya. Anak hilang dengan ciri-ciri rambut hitam, kulit hitam, mata hitam, kuku hitam. Tolong jangan dipegang, itu anak kaget lah. Kaget. Oh, sing bener melu kaget lucu. Ayo kaget nih, balik kaget bareng. Kaget bareng. Balik kok sampai sini sarumpun. Balik mana, Mbak? Balik, Mbak. Anak hitam, kulitnya hitam. Ojo nanti dibaleni. Yang apa? Nah kaget pindu ki akhirnya stroke. Ya, Lu malah lagi kok nek strawberry iki Gusidan wis lenggah. Lah iya lho. Lah iya karo Pak Sarmadi. Nggih, Dewan. Nyapa kok malah Ora dibendak. Pak Sarmudi. Mereka Pak Sarmudi lah. Nggih. Halo Pak. jaluk sitoke. Loh, Nyapa yo ono kowe. Ya apa? Ada sini iki panjenengan. Niku kursi. Kursi kok Kursi kok. Ada ngarep kon, ngadep anak. Nggih, mawon iki kersane ngobrol sing colak nggih ngoten. Nah, iki paling tak kene ya, luwe luasan. Lah, ngono penake mung gawe Oh, iki kursi Wayang kok dinek iki njur. Lah kan ning kene awake dhewe bebarengan ngrungokke dawuh saka aku Gusti. Aku iki napa? Ora mikir Gusti Hitam ulang tahun Sabilu Toba iki nggih. Mikirke sing kaosane ireng-ireng. Lha nyapa? Wareng kerenge bae. Lho ya jane tugas. Mulai nek lupute sampeyan nek besete sapa sing tanggung jawab? Lah Ngene lho tak kandhani. Rasa montane aku wis ngerti rasa totalitas. Ya wis nek ngono. besete sampeyan nek jlumpe sapa sing bakal tanggung jawab? Ya ora didelok to. Didelok apane, Pak? Lah wong aku ki karo Gus Hitam dicepaki tuli ngono krak berarti tamu to. Oh tak kira ambulans. Ambulans iki yo ngenteni kowe engko nek sembako. Ngawur. Rudi kok. Dadi tuli-tuli tamu. Tuli-tuli iki tamu to. Terus Aku ngerti tulis iki gampang sule kok. Yo dhewe iki yo. Kaya kok ini dhewe temu jenenge sambung. ya sambung iki ben omong dirampungne sik. Diam. Ayo. Oh, cek aku mau didhawuhi Guse. Ya. Kon melu omong lho kok diam Iki lho ben crita sik. Ayo. wis aku ceritane ku aku ngerti. Itu ora diceritani. Isi-isine. Lah kok isin? Repot. Walah. Sing isi sapa? Aku kanca aku. Sing isi sampean to. Ya wis dene kono ora isin kok. Sing isin sapa? Aku. Lah iki dene wong Lah kandhane jarene sing isin kene. Sini. Oh iya. Wis ora tembok ora lho. Iya. Kaya muni Wilujeng Dalu iki kok bener. Lah sebener. Sugeng Dalu. Lah kok saged? Lah saiki nek muni pagi-pagi butan yo bahasane Jawa endang-endang picek ngono. Sastra iki Mas. Oh sastra. Sastra. Jadi Wilujeng Dalu ini salah. Salah sebenarnya Sugeng Dalu itu satu kata tidak bisa dipisah. Oh. Aku ki UGM
Universitas Gajah Mada untuk gede modon. Rasane pripun, Pak? Rasane pripun? Biasa. Apa? Ceritane iki lho mau tulit. Aku lali. Ora, tutup nih, Pak. Aku. Ora untuk sampean lho. Keterak untuk gede modal iki lho. Iki lho tulit-tulit mau piye Piye, Bang? Apa? Tulit iki tamu. Lah ora wis teko aku ning mburi tulit-tulit mau lho terus Piye? Lah yo wis to tamu. Lah hubungane karo sing ireng-ireng keren mau lho. Kaeke ora rasa dihubungi. Tamu karo tulit-tulit kok. Lah nek mau ngajeng ngomongnya kok pertentangan. Lah nyapa kowe ngeyel wong aku ora. Maksudnya gandengane tamu aku Maksudnya tuh apa digandane gendaan apa piye? Saya tak maksudnya lho, sampean uga madeg. Kalau lho aku mesake karo iki sing ireng-ireng lho. Wong mosok kasare kaya ngono. Nah, Wong karo tulit-tulit karo tulit tamu. Lah iki lho burine iki lho piye? sambunge apa? Iki napa? Burine iki lho. Gurine sapa? Gurine lho. Gurine wong lugu wakeh ndelok. Iya, tapi ceritane iki lho. Ali. Ya, iki Kali kok diangel ora kuwi tok. Ora iki kali Aku iki. gak oleh aku. Piye, Bang? Piye, Kowe pengen karo aku kok. Mo aku. Awakmu mo. Tuwek karo tuwek ra. Moro cangkemmu kamban. Ya kok diobras iki. Lah wong kene Mulai sampai iki. jamaah ki delengan Gus Hitam. Kampung luar negeri. Nggih. Nah kok ya enek wong Bandung Masa kenalan kumaha pawartosna sahabatnya seorang baik ngono. Wong Bandung iki. Lah aku kebelet kuwi lak dikene toilet. Kok plastik kuwi. Iya toilet saiki ngono kuwi ora plastik kok. Aku ndoblok ngene. Lah kok njaba didodok wong Bandung. Piye? Atos. Aku yo muni empuk aku. Atos sing empuk. Jebul wong Bandung iki nek ngomong wis, kuwi atos. Karepe iki wis. Jawabe ora urung. Aku mah ora ngerti basa Bandung. Atos, empuk. Tak kira nek tekon Kudune le maksule ora empuk. mentret. Bisik ora akae kok gampang nesu to. Anu wis Berarti akur. efek tuwek niku niki teng kali niki mulai teng dalem mau teng dia wau. Wis tukaran iki terus. Aku namane karo Mas Deni cak nano kudu nesu kabeh lho ya. Nggih. Wong loro iki. Nggih. Baksone. Lho iki bakso iki. Kok laline? Karo Gus Sistem. Anu, Mbah, mangke penarak pondok rumiyin iki prasmanan. Iya, bener. Aku goleki panganan sing jenenge prasmanan ora enek. Maksudnya ngene Mas. Iki sing ginane aku apa sampean? Baksone Aku ora aku golek Aku ora enek sego goreng Iya, sing panganan prasmanan. Iya, maksudnya prasmanan tuh ambil sendiri. Kowe kok sing nyuguhi wong sing nyuguhi Gus Sistem kok kowe ngekel lho. Kowe ra Raimu tenggonmu tempene tengikno. Oh, ale dagelan undang. Mau. ngakune tempe saka Malang. Betul. Opo peye saka Dongjati. Uramek iki lho. Wis enek 6 dina, Mbok. Ngene iki lho. Wah, Lah, medhit kok. pangan ki apa ki rine ki ning silet ki Lah cerita arah. Nah cerita iki ning kene parah iki angel silit kuwi. Nah cerita alon-alon. Slilit. Ojo kesusu-susu. Kayak malah sarung kok. Slilit. Slilit. Sing mangan kok kowe. Sing mangan aku kok kowe ngengkel. Lah kok mesti mangan ngono kok ya dikenek bareng. Karung ning ilang. Hah? Monggo Mbah, Dar, Mbah. Heeh, baksone. Jos ngene iki. Sambele. Waduh, enak ini kaya remason. Waduh. Sama aja mau. Mangan aku Jangan mau. dijono tak ora tedas aku. Lah, meja sing sebelah kono. Ya. Dian. Lho, meja iki mangan bakso, teh hangat, putih. Waduh, nggih kacang atom, jebule kapur barus.
Karena kan ya didelok tapi kan ning kono kan akeh kaos-kaos. Kan ora apa iki dikek kapur barus. Iya ora usah dipangan. Gak nesu, gak didare mboten napa-napa. Lho kan pernambu lho. Ah iya wong tahu. Ngarang dilan ora usah tahu. kan kuwi. Ana. Iki lho cerita iki lho. Iki lho diterusne sik. Aku ki nek ro gamelan iku kudu nembang. Nah iya. Iki lho nembang santri perkok mburi tok. Lah iki jenengan jenengan teke pekok tenan. Jadi ora ning preman sapa ning Lombok wong saene dhewe pekok. Oh iki mesti dicekel karo polisi. Lah nyawa. Kenduk dino pancen cah wedok ndlogok. Kamu coba terus aku Bangga sampean iki. Ya ora siap kok lawan lah kok lungguhe metok tok ya rapal bocahe pengak-pengok lungguhe metok tok lah jalak dileboni kodhok sing ora ngolehke sapa mungkin ora ngarep lagu Senene pengarane. nah pengarane sapa kok rene lho kancaku cah iki lah ngene ning isor bocah iki kok gua munggah tenan ora sadar terus apa sing ngarang lagu santri pekok kuwi aku kenal sapa Kaji Beki kae kaji beki kae bae manuk emprit Sing rambutnya biru ta. Iya. oh sinane iki dhewe tibake aku rumangsa kok Menika Gusti rawuh, minggah, kok rawuh, sampun minggah kali Pak Sarmuji nggih. Waduh, suwi banget ora ketemu Pak Sarmuji dhewe. suwi ora tau wayangan Ah, ngomongi zamane Gusti Kambiyen. cek ngirit go nyalonke DPR Dadi ya, ha tepuk tangan buat Pak Sarmuji. Alhamdulillah. Dadi langkah DPR RI iki kobar pelantikan DPR RI Nangga wayang. gak ngundang Gus Hitam gak nganggo awake dhewe Lah terus? udah terus Lah bunyai. Udan ki ngebom menyang Arab terang dhewe nyisih dhewe. ya sik udan Iya. wong ora duwe pendiriannya apa to dhewe aku lah wong kudune kok udan terus ya wis pendirianmu ya udan terus iki ditolak ya salah karo fakta to are setelah jerautan disingkirke opo aku sing kewaringan kewirangan padha cangkemmu lah Pancen Pak Marwo ki omong-omongan angel. aku ki ngampe ngaji wong ki rendeng ngecim nggih piye sing ora banjir Banjir, nggih. sabi tobah kok iso terang iki nek gak Gus Hitam wiritane apik ora mungkin aku takon Heeh. zaman rene kan nggih niku pripun to Gus Terus? lah kok enek wong sepuh gampang gak kirun katoke sing digawe calone Einstein tau calone deres lah sebab kleru katoke banci Ora lho sampe kok ngrokok kantong banci barang kok kaya penggawean. cerita mbok sing nalar di rumah Wong pelawak kondang kok ngrokok kantong banci iki kok kurang penggawean Gusti diaturi paling dawuh. Karo ini karo ngomong-ngomong Gusti karo ngenteni dawuh Gusti. Diaturi mik. Nah. Jadi Gusti nek kondane kono kurang prayoga jadi ning kene. tak penake sak persikane Bingung lho, ngomong napa lho? ampun tangane lho pate aja nantang apa to iki sing aku damel kok sithik masalahe urusane dawa Lah apa? arek kene nang dikojo lucu sandang panganmu sempit gitu lah anu monggo sedaya jamaah sareng-sareng kula ajak maos tahlil pikir dipun peruntukan Marwoto wah kok ekstrim lah kok sampe lah wong ini anu kan dicikir apa iki berapa Pak ora apa-apa ya wis Mbak Marwoto niku usiane pinten? wah ampun hati tekok sih itu dosa kali Gus Dan Mbak Kirun. wah niki nembe jengben matamu Sadio kole wis mati lho jone
Kok iso iki Nyantai koyo kudu nyantai. Nggih, nyantai. Macammu kowe nantang aku iki dimekene daerahmu. Iya wis. Ijeno ning kene aku diparingi aji lebu sikilan karo gusik. Ngantem aku kurang sekilan. Lakane siji. Apa? Arep kumpul bojoku ya kurang sekilan. Gak kena-kena. Monggo lenggah. Monggo siji. Nomor 72. Iki Menika 72 Mbak Kirun 60 62. berarti disebut Pak Di Marwoto. Kakek 10. Terus sini bensin di sini apa? Nun, kula mboten kesel Gus nek jenenge kadene mawon. Di sini Becik menika ngejak dhisik karepe Gus Idam ki wong jenenge wong urip ki ning kiparane. Iya. Soalnya aku mati, kowe mesti gak nglayang. Kok yo iya ta wong dulur lho. Ora mergo kowe mati dhisik. Wong tua-tua iki ngomongke babakan mati. Aku gak melo-melo. Kalau guyon Cuma melok-melok itu, cuma melok-melok. Ora apa-apa. Aku mati dhisik. ora apa-apa piye, Bang? Ya apa yo disemetem nang karo anakku urip meneh. Urip. Padane lilin yo ben yo aton jebles oleh omong. Nongkrong pinongkrong rupiyin, Pak Di Marwoto. Pripun? Pinongkrong. Banyak iki bosone. Nah, arep tak lungguhno ngoyo-ngoyo ya nongkrong kok mangga. Terus pinongkrong. apa iki acarane? Lah iki pokok sahur manuk mawon, sahur manuk kali niki kanca-kanca utawa pepunden kula Abah Kirun, Pak Marwoto, kalian adik-adik komedian Ini kita. tak mulai dari Pak Di Marwoto. Nah, Dengan adanya Sablu Toba, rukinan pengajian yang merangkul berbagai macam kalangan. Ini bahkan termasuk kiri saya ini Mas Tony ini Nasrani, ST cabang Oh, Pak Nasrani. Tony yang itu. Ini Pak Tony Andreas. Ini yang berangkatkan umroh tato tadi. Wah, luar Yang biasa. awal saya itu. Terus ada teman-teman sing garangan kecak cilik. Dan ini pripun menurut Pak Di Marwoto komentarnya tentang Sablu Toba apa? Kowe dikenal ke sebelah Gus Idam ke Pak Tony. pedot asu. Duduk Tony, iki Sony, iki Sony, duduk Tony, duduk. Ora pedot ya. Dewe nek Guse duka aku lho sing nek Abah Kirun. Jadi kalangannya Pak D, mulai dari kalangan non muslim, kalangan garangan, sampai bahkan yang berilmu, yang pejabat kayak Pak Sarmuji ini DPR RI. Nah, pengusaha juga ada, yang kalangan biasa banyak, kayak saya biasa pol. Dan menurut penjenengan Pak Di Marwoto pripun mengke urut, jujuran, ya ini menang, jangan menang sih. Nah, cangkemmu kuwi lho. Boten Pak Di Marwoto sih. Aku tak ning kene. Wis ae kayak macam. Bahaya, Abah Kirun anarki, jadi. Nah, tak kira Lu kok kene lho. Colo sih. Yang kene ndi piye? Aja kamu di. Ngapa? Rai ini tak sepatonane sih. Jenenge tak ekstrim. Nyantai. Tenang. Tapi jalan makan mami. Nah, Lah iki sepatune anakku. nek ketarane ramarem sesuk dienene pencador, atelite Pak Di Marwoto karo Mbak Kirun. Lah ini yo. Sip niku. Si apa kali ya turu. Lah bila nyiapi ambulan tenan kok ya. Sinten buat me pentaktor kali apa iki? Apa iki? Lho, USB. USB, DCB. Pakde nyapur aja cesan. UFC. UFC. Kuwi mbok tak nom nek wong USB. Oh iya. Kuwi kabel data. Saya mawon. USB iki gak sidene masuk kon. Wis apa kok USSI duduk. napa anune? Mari, Pak Pak Di Marwoto, jenengan. Dereng maune dereng caket sowan ten Riki Gus niku ningali napa YouTube kan. Nggih, siap. Antos garwane jenderal wonten mriki kula ningali. Oh nggih. Terus si penyanyi putri sing saiki ning viral itu Sinten Sopo? Asmara Hancur. Wah, Happy Asmara. Happy Salma niku Happy Asmara. Mbak Anjung iki Salma. Wong lho ya nengkel. Aku yo ngawur. Jadi melu remen. Mergo nek manggawe kula pengalaman hidup. Ora yang dijaga ketenangan, ketentraman. Siap. Wong nek tenang, tentram itu insyaallah pas rezeki yo lancar. Iki sing Amin. ora sih kalau ben nggih
mae Saimah mriki nika kula nggih ningali dadi sakniki entene nek ketenangan, ketentraman sing digoleki. Kula nggih bondo akeh iso nggo nambah Bengawan Brantas. Oh, nek awake lara ajeng ngopo. Ora doyan mangan arep ngopo. Lah iki kelingan aku. Kelingan aku kering soal Gus Ika mah. Tambah ono Gus aku wis ngono wis berketenan. Nak buahmu perintah. Lalu tunggu kok perintah iki. Ayo tembunge jaluk-jaluk konotasinya ora ngono kuwi. Tambahane ono Gus. Lha iki tak teki crita. Ngono lah iya, ora disopan. Nah, jadi kalau menurut Pak Dimarwoto intinya sebagai tempat ketenangan lah. Nggih, Gus. Tenang hati, tenang pikir. Dadi napa-napa nyambut gawe iso pikirane Enak, ning fokus. dadi paling banget niku napa tentrem terus tenang ayem nomor siji niku nek pun ayem kalih tentrem pikirane padang mergo entuk sesorah niku napa-napa insyaallah lancar Lancar. ajeng duwe bojo meneh yo lancar Lah. Iki konsepnya piye lho iki? Kebablasan iki ya. lho nek derek duwe bojo ra bojo apa-apa to Oke, nek jere. jomblo Oh, nek jomblo. ada bangsa rasaan manusia ngene niku wis ora duwe kamus ngoten niku Gromoan, heeh. wah kromo niku Kok wis ngono kuwi. Sejenis rasa. nah rasaan ngoten niku Ya wis, niku nek Abang kira pripun, Mbak? masalahe niku Tenang, Mbak. Pisan, Cil. Yuk, pisan, Cak. masalah Bahaya ini. satu Iki ambae kok anarkis terus kan. Iku mau mlebu liputan iki, Mbak. sing kuat masih kuat Nggih. tambahno papat kaya ngene tak untale saiki Oke. sumbare Mbak sumbare padi pripun Pripun nek menurut panjenengan, Mbak? Mestine kudune beda. Nggih, Karo Pak Dimarwoto. Pripun nek jenengan, Mbak? Nek kula niki Islam. Nggih. Islam itu nggih ngeten iki. Perekat pasduran, perekat kasih sayang. Di situ ada Islam, di situ ada Muslim, di situ ada kedamaian, kesatuan dan persatuan. Tepuk tangan luar biasa. Samenten katai beda-beda jadi sitok. Jadi ke Indonesia. Bineka Tunggal Ika. Ah, niki luar biasa. Alhamdulillah. Terus wonten kaji tahun ini. Mas Tony. Mas Tony Kristen. Niki dereng karuan. Apa? Sing lakon abang niku. Kok sampean iki lho kok. Nah, sampean wis gede. Urung karuan. dereng karan terus piye Gus Lho, Kirakan apa ini? lah mbok aku ya lali. lah lali nek cerita kok mesti lali di luar itu iki penyakit luar ini ada sair ngeten iki napa-napa lali Asyukur kok ada Jadi Indonesia Pol ya. Indonesia Pol. Nek Cak percaya piye? Nek kula niki sing kula pikirna mesti kan. Piye Cak? Wonten kali. Loro. Sing kula pikirin niku UMKM yang ada di sini. Masya Allah. Mendino, maksudnya satu minggu dua kali dengan acara semacam ini parkir kebak atas ngoten niku. Lagi ngoten to. Nggih. Bakul notok mulai mriko sampai notok duk. Sing nomor kali kula takut, melihat sing mriki lah sing ibu-ibu kok mesti dol mangan iki lho. Kok ana sing go mangan dhewe. Oh, nganu sang bekal iki to. Nggih, sang bekal niku pripun ngoten iki? Gak paham. Niku bekal apa saking dalem apa saking griya apa pripun apa Dari rumah. Ngoten nggih. Dari Iki rumah. jane apa pengajar apa delok anu loro iki nek wong loro. Lha ora ngono, enek sing do mangan ngono lho. Persiapan tapi lho bekal ora. Oh, mboten. Lah kowe mending jagake kancamu. Mboten, Mas ngeten lho, kula tangkep niku lak ibu-ibu do mangan, mari ngono digone status. Mulai dugi sekitar jam 3 nggih. Iki lek sing marani pasukan story. Oh, alah niku lho sing kula boten kertas nggih. Nek leres Piye? percil niku nek UMKM berjalan Nggih. perputaran ekonomi. Jane kula nggih badhe usaha terus. Napa niku? Menungso sitok niku. Heeh. Kula bakul sawak niku rak wong Yogya. Heeh. Kula rak yo wong Jawa Timur akeh klopo. Kula gawe keset ing sepet. Lah kok bakul salak iki bakul salak pondok. Tawa akhirnya ngasih do bakul. Lah kok iso tawane piye? Aku ora tau salah-salah aku yang nawari dagang aku sempat iso bersih. Iya, Mas. Iya. Wah, yen apa? Lah, Konsepnya piye lho iki, Kang?
Batane kok. Iki konsepnya piye lho Kak? Ya bisa kok. Aku ora tanggung jawab. Aku ora tanggung jawab, ora mlebu daftar lho, Dik. Aku jawe musik ning ora kula sing Pak Sarwono sing status mau niki. Iki seni ya melok yo piye. Assalamualaikum Ning Mila. masa ning nilai kaya ngono. Kayak saya baca iso. Masa iki konsepnya piye? Wilujeng dalu macane. Nah iki dadi salahne Pak Dimarwoto lho kowe ngisi dalu ngono. Maju. Sugeng dalu, sugeng. Gak maju rene. Kene iki lanang ngomongane Mas. Ini sugeng dalu macane. Oh, separuh. Separuh Maju rene. niki kalian anak kula. Kowe nyapa nggo baju hijrah. Ini lho sasune Pak luar biasa. Enak-enak, kula kok dilokne karo sapa nyok-nyok. Ini sapa? Ayo seni. Nggon kowe jenenge seni ini. Awakmu iki kelingan. Apa? Kaya Mbak Nurhana. Bojone Joko Idan. Ini nyanyi mamang lho. Mbak Nurhana Persis. Wah. Nyuwun sewu niki anu manjange. Iki ora Nurhana, iki Nurhansip. Iki kula dugi mriki badhe nyuwun pertanggungjawaban. Jawab. Anak kula niki meteng. Niki kalih sinten niku mboten ngertos, Pak. Lah niki kula mriki badhe nyuwun pertanggungjawaban. Wingi terakhir dolan karo sapa to, Nduk? Pak Dimarwoto. Dolan ning ndi? Terus aja buka waji iki nek mlebu YouTube aku balik ke propano to mbok dhewe. Lah jenengan jenenge ngusak-ngusak kula iki, Pak. Lah liyane kae. Ya masa pisane dadi. Jadi duka, kula dolan teng Lawang Abang. Red Doors. Oh, malah ya dijawabke to. Lawang Abang. Kula duyek-uyek. Lah, dadi sing macahi kowe iki lho sapa? Sing macahi dapur ku lho sapa? Panjane Deni Kristiani iki. Malah bojone percaya kok ya. Langsune sapa? Kowe iki lho penyanyi ambyar kondang lek iso maca kaya ngono. Kami nanan. Wong gending ape rasa ngawiti lelaimu. Kok jadi isin, Pak. Iki anake wis lair borong. Anake wis lair borong. Kowe iki ape dadi bapak? Mas Deni. Nggih. Putrane wis lair borong. Sampun alhamdulillah. Anak kok iso? Setri. Nah, Allahumma amin muga ora ngono. Bapake ngono. Dene kami sama bayi. Wong kowe iki lho sing senengi cah nom-nom. Oh, lha terus maca kaya ngono ki lho. Bene, dhek golek ceperan. Kaya ngono dinut mau akeh lho gua. Delok maca apa ngono ya. Intine nek wau lumut bapak kali ibu niki langsung mon. Bapak kali ibu piye to? Iki bapak, iki ibu. Jadi kula Dateng kumpul. Iso. Awak masuk dinyek apa ya apa rasa dadi atimu ya. Mesane. Sesuk tak bukane ning gone poluan. Kowe tak golekno kamar dhewe ya awakmu ya. Kowe nyampo. Poluan ya. Mesane DC musik tetapi biar kita Ora. Lah iki pripun Pak Dimarwoto? Jenengan tuwa kok nggih rasa to? Ya tuwane umure nek karepe wah sinare sik. Aku isi. Jare iki mulai sambat karo mbokmu. Jare pas anu digarap anu Pak Dimarwoto jare nyantol apa jare mon? Nggih teng mriki. Jare nyantol untu ya. Wis tuwa gak mriki. Ora setelan iki. Ya asline nur mawon jamaah isor sing kono wis dadi. Ora digulung sampean temen-temen kaya. Iki kula enten sangono mboten monggo. Iki anu ning dame Gusti Dak. Nggih. Awakmu sesuk tak pondokne. Iki nek lanang kan dene Cak Nan. Nek wedokne jenenge sapa? Deni Kristiani. Iki lanang Deni Canan, wedok ya Deni Cungin ya. Kami kula dini cini. Rumah saku. Wong kok iso gendeng kaya ngono di. Iki angsal anu nembang anu. Oh, boleh. Wong iki penyonyo kok. Boko ketembak dasmu.
bongkok tembak dasmu. Sabar Nduk, sabar. Kalau kita latihan loh, jadi Kan ini biasanya diringi bakul jamu Mas yo kaya ngono. Jadi saya rasa tenang diringi polisi ini berapa? halo bapak-bapak ibu-ibu. Kenal Oh, tenan. Dia kanca sitok gendeng. Ini kaya nyanyi Hengki itu ya. Gua anaknya penerus. Nembang apa? Nembang apa? Dan nembang. Ya nembang ya anaknya iso to Mas anakku kok iso. Ya iya nembang. Boke undang tembang apa-apa ya jadi ya. Iya laguku sing Lagunya lho sing gua aku gak khusus gua Cinderella tiba-tiba di kereta kecil. Lagunya Raji deh penak Raja. Raji dasmu. Ini ki anak bojone kok kolu mangan kalose. Raji bakul koi goblok tubuh rantre. Ayo bojone Raji. Raji bakul. Ndang Nduk. Konsernya diricakan pun Alah wis mau wis. Wis bar. pulang Caman gendeng ya iki wisan. Wonge pedhot. Wong wis sampe disore Purnomo. aku ki mau ngono dadi aku dandani apa wis mau ngono dadi Lho kaya manut percil kok dalam manut wong edian. aku tuh lho Gusti Dami aku kentel kula dibagi Ya sampe ora sebelum tobat ora kene apa-apa. Tepuk tangan buat Mas Kaya Dini. nanti ngomong kayak kula kentir kula gak apa-apa ya iku latihanku nek tuwek kowe ngono. mau tuwa kentel Bang Nemen. Ini jangan nonton muka ini padang yo bukan sangu aku iso aku yo isin karo anak musik Kaya bude seni. Wayang bengi aja mau sepatu putih, rokmu ireng sepatu putih, nek peteng laku kaya terwae loyak-loyakan. iki jenenge genset milenial Pira apa? milenial makanya mondoke teng sabulu tobat oh ngene iki sepatu kene iki apa iki yo alah Nike no Terus iki. iki bener lagune anu ki mau Mbak apa? anu cindir Laras iki mau apa Cinderella Nadane apa? Nadane apa? Nadane apa? muga-muga Betty gak ndelok Betadin. iki aku kok nyanyi Nyanyi. Nyanyi apa? Iki lho Cinderella kan. iku ya selawat sing jelapan ngono lho benteng so bebas aku ngene iki anu mbok nah ayo kebine yo Duh stres aku maca musik. Mulane dibuang karo Joko Edan iki dadi. ora srawung mercil dadine rusak nggih aku dikon iki Nadane. Ada. Ini apa? Emang ibu? bisa ya Apa mas? lagunya Cinderella sih ada sebuah cerita wayang Ramayana Ratu Butoraso Waduh, lah kok kaya Mas Beki ya? ya oh Pak Haji Beki Kok kaya Kaji Beki? Iki buku lo. Bu. Mas kaya Kaji Beki. Cinderella timbang. Kamu nganggo truli-truli ora kita. Are yang ngene ya curut. Kurang-kurang sampai singgo. Mas. Hei, gue ya, bayar setruk. saya lagi mbakmu iki Kok ini nih, Bang? Ayo aku wis sebut Meli kan. Dan piye-piye wae kan terus kan awak. Aku kok jijik tuh aku baik. bang kok kutune diambung to Kecantol. Kok kecantol luntu. suwi-suwi kok malah TTG to tua-tua gendeng lho ya Lembang. Ada itu gendeng yo sampean kuwi. Ya kok iso? Ngomong desa uli dhewe. Ngerti wontenane wong ayu-ayu sing sawe debok terus. Apa ya ora nengen ayo itu vitamin. ha iki mau gawe to Lembang ya, lembang apa? Lembang masih kira. Lembang apa Randok? Larang lembang ikan apa lembang lho? Ini kan mau ini kan di halo. Halo. Ini kancaku sekolah halo ini kan. Halo. Sekolah Weekend. Halo. Ayo. Saya ngebang ini kan mawon. Kalau abang kira nang ngambungi bantal kan.
Dekat sini. Apa? Terus anu siap-siap. Monggo. Aku delok calone munek-munek. Sempat sikile tak ibak. Kamu tembak. Ora apa-apa. Mangene tembang itu lagunya apa? Oke, baik. Konser gitu. Monggo. Dari ajar pangestune. Iya, amin. Ini kok piye tapi? Iya mau jare kanca sekolah. Oh iya, Tariman dulu. Ayo. Ade dewe sekolah katoke gurumu wis colong. Iya, kamu dulu pernah dilatih. Dilatih dasmu dilatih kok dilatih. Sopo sih dilatih? Dilatih permainnya kancanya. Nah, oleh tak kira dilatih apa? Dia dilatih itu permainnya kancanya. Enggak apa-apa. Niken. Ayo ngomong tak bacok dah. Malah kaya kata uak kan. Ibu iki kancamu sekolah. Nah, iso kok ya anakku dhewe. Nggih. Ayo mbok kene aku. Tunggu. Iya, lu kok. Bangkit. Niken. Kak kandhane. Anu Rudi ki sih pacarmu lho. Rudi sih sing kowe goreng kamar mandi biyen. Orang digerok ta? Lah, kanca SMP sing Iki apa? Sing gulune ngene lho. Oh, Rudi Gerong. Lah, Rudi Gerong. Kan biyen mantanku kan. Wis susah tak bacok dasmu lho. Kancaku sekolah Iki bocah iki nyanyi kok. Oh, ya nyanyi lho, saiki nyanyi lho. Kowe kemongkonen ngedasi kelingan ngerti ora? Bojomu gebar bapak sekolah. Yo aja dhewe ngene to. Batok patanggon kowe. Bojoku amit-amit jabang bayi. Ini muga-muga bela ra delok. Iya. Semayang karo Mas Jeni tembaknya apa, Nduk? Duet. Hah? Kita nyanyi berdua. Oh iya Ngapain? apa kan? Apa ya? Sing aku apa lan aku gak. Sembarang ngono iso. Laguku berjudul Waring. Bisa nggak? Waring. Iso sini lho. Kalau budaya iso ora. Kae kudu kae wareng. Wirang kok iso. Oh, Wirang. Lagune yang kuwi. Lah iya. Kaya Niken iki yang sama penyanyi. saiki. Dini Oh, Dini. Lah ya aku Deni Sukma. Oh, Niken lek paseh. Adane Mas, adane. Ora mbok nyanyi sing lagu lagi saiki iki. Apa, Pak? Caloru siang pantara. Oh, amung cipta puku. Suluk berarti suluk. Sanes niku. Mari ngono kuwi. Pegale nggih, mboten apa nggih. Kuwi suluk penanggalan. Nggih, Kakak. Ya. Ya. Udah dipersani Pak Sarmuji kan tidak ada pantai itu dengan. Apa? Magade. Wirang itu. Mak lihat sih. Apa tatu Tatu tasa. Anu Ayo ayam. Mas jreng. Ki Mas ki jreng. Terus cek. Ademe angin wengi teko. Kel. Kamu perempuan yang sabar. Pertelku sih beringkilan wis sebenarnya. Sosok ayane ku mati ngono kuwi ya. Cuman aku kan pertama kali kita Bu. Bisa ya gak apa-apa, Dok. Soalnya kunci macam ini. BC pedot iki. Ademe angin wengi teko. Ngancani aku kelangan kanca crita. Jane namung masalah tresno tapi koyo loro. Yuk, jadi ya. Masih endah disawangi tapi ikhlas ora iso Sampean apa kira oleh jodoh? Apa kira oleh pacar? Pancene Sandi Rono wi. Sandi Rono. Iki mau nuwun sewu. Ini sampean pun entuk saweran to. Pripun atine seneng mboten?
Mbah Tambun nek wis mabuk. Amin. Ini gak tahu. Ya. Matur nuwun, matur nuwun. Niki namine sinten? Kula Pak Petun. Niki enten titipan sedakoe Haji Sarmuji Nggih. sak yuta Amin, Pak. sing sampean nggih sing sampean tampa 200 Nggih. mungkin sing 800 kula. Nah, wah kok gak genep to Mas? Ijalane lho Ci rumah kamu. Kok ora genep to, Pak? Hah? Kok ora genep? Pira kuwi? Dongkon iki. Kan tunai ya. Ditung sih. Siji. Loro. Halo, Papan ping 50 200. Jatahmu yo ukur kuwi. Ukur ngene tok lho kok njaluk akeh nuwun nggih. Oke, nggih, mandap. Cil, kayak timbo aja siswi kok sing ketepet to. Nduk. Apa? Iki fanku cek njaluk foto kok. Awakmu arep di anu sangoni karo Pak Kaji. Alhamdulillah, Pak Hajimu di Ya Kaji sing rencana tadi. Oh, duwite wis akeh kok njaluk sangu. Yo tambah-tambah nih Pak Haji. Lah iki enek turahan gelem ora? Kulon. Wis tak nggone ngegrek mene. Apa? Ngegrek teng Ngawi. 50 wis cukup. Ini Pak Sarmuji nyawer iki lho. Wis tau nyekel dhuwit 50 pun. Sampun. Wis, yo rasa wis tau. Iki wong sampe piye to? Nek urung tau lho. Tahu jawab tahu. Oh, Gong. Dereng. Wis tau nyekel dhuwit 50. Dereng. Nah, rene. Ati Bangila. Kalau nek gawe saka guse iki lho. Wis apa kok durung? Mau wis jaluk. Bisa kok. Halo, jiwe sawer iki kok. Sawer nggih Pak Sarmuji. Ngatur nuwun ya Pak Haji, ya Allah. Gue iku ya. Olah. Wis ngatur nuwun lagi. Mboten nambahi Gus. Buatan cerita iku kok. Ya Allah. Cung skill loro. Kuwi oleh silian ondrok kon dikasih. Kowe pengen ora? Iki bojoku. Kowe iso entuk duit iki nek jawabane sitok padha. Sing wis kalkulino dienggo kuwi basah. Panggaran sik kalau. Iki kok suwi men kita ayo nomor Oh, Sing loro kan nggo kene, nggo kene. Tak nebang ngene. Niki sing bau pamundutan ingkang wingi nun sewu Gus. Apa? Iwune ki wong sing F kakak F coba. Coba ngomong wong ya. 50 ae. Kok itu? Oke. Lho, Renang. Niki kula ngambil anu nduk iki kan mboten napa nduk aja. Nah, Pak teko masih kok. kakek. Mas Gondrong ke. Ada anjir kakek. Ini duit tol ini. Ujungnya karo nduk iki. Bagi-bagi berkah. Nggih, terus. Wis kita nggo mulai Ngawi. Pel. Uang ayu. Oh, Lagu ya, ya. Coba deh. Wong ayu tresna kinarya tomo. seneng aku nek siang pantara ratri amung suluk. Boten suluk. Coba. Suluk. Uang ayu. Sebentar. Tresna kinarya tomo susatro ngebang. Coba ya kuwi, coba ya. Malah Dengan kolak-kolak. Kolak aja coba. Ya. ayo tresna kinarya tomo susatro ngebangku. Iya, wes. Alhamdulillah. Ya. Oke, ya. 3, 2, 1. Kuwi lho ya. Ya wong Wah, Nah. muslim lah ya. Baik, Pak, halo semuanya. Alan masalah.
tanganmu. Mikir wae sik. Pelatihan. Kula tampi. Kula tampi. Panikahipun. Napa? Panikahipun kanthi mas kawin. Kanthi mas kawin. Seperangkat alat sekolah. Alat sekolah. Sah apa boten? Blas. Dok, iki lho tak kenang iki lho. Yo iki sing tak jodohne kawon ganteng iki. Ganteng ae. Malih. Lho raimu kok kowe sing anu to? Wis sing pasrah iki. Oh iki anu to. Ini aku sing Iki sampean Danu pusat iki ta? Oh Danu. Terima kasih kira aku masih nyasari kono ta. Lah aku ya seneng itu. Bekku lho. Kok mau ndi, Mas? Ah, mriki mawon kula. Nang manis. Nang YouTube iso kukur-kukur. Kancane. Iki yo sebenarnya wong wedok Kadal kok iso. Lah kok sok kok itu ngene ya. Loh, wedok sapros. Anu, Mriko mriko nak wonten Pak Sarmuji. Ini Mas Abang. Ini Mas Abangku. Mungkin Pak Sarmuji wonten dapur, Gus. Nggih. Dulur-dulur iki ucapan buat Sabiul Toba bersama ulang tahun. Kayak ono Mas Danu, ono Mas Dewi, kok Danu Dewi, kok Didi. Dini kula. Wayah ning DC lho ya. Amin ya Allah. Ya, susul ning DC ya, Le ya. Ya. Aja bose gendeng. Pak Sarmuji. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki pinapa nikah iki? Iki kula ngaturaken selamat Allah. Sabiul Taubah ke rumah nggih. Mugi-mugi Sabiul Taubah saged dados penerang damel sedaya masyarakat. Amin. Mugi-mugi saged dados tentremipun masyarakat sedaya. Kula dukung napa ingkang dados penggayuhipun Gus Idam, insyaallah sareng-sareng monggo sami-sami nyengkuyung Sabiul Taubah. Kalau kita ngoten Siap. Mas Percil Siap, saat Pak. ini Siap. Abang Kirun Matur nuwun. Pak Sarmuji. Nggih. Iki ulang tahun ke-5 tahun Sabiul Toba. Terus, Pak. Nek nang gone negara Pancasila, nek nang gone Islam rukun Islam kaping 5. Nggih. Mula cita-citane Gus Idam Nggih, cita-citanipun apa? 5 tahun iki kaping sepisan. Nggih. Maca Quran sak maknane. Apa buati lho? Iku buati lho. Berarti niku. Lah iya Tapi nuwun sewu macange. nggih. Mbok bilih niki lak penyanyi-penyanyi jenengan kula penyanyi Unang sampun wau Danu sampun sedanten tesih kalah kali lagune niki. Kuwi iso nyanyi ta? Meskipun kados ngeten iki lagune malah lagu Chinese. Oh, Pak Demarwo. Toh Banjir. niki Cina luar biasa. Jajal lagu barat iki. Ya nuwun sewu tuwek tapi pengen anu gaul. Memang Mas Marmoto iki. Niki jan saestu. Tapi karo Mas Dewi Cak Nang gak kalah ya. Malah jeleput lah bocah-bocah iki. Karo Danu Bareng gak kalah. Lewat. Lek karo Gus e. Liwat. Ora mampir Lewat. Dek, jajal coba. Nyanyi apa sih? Apa lagune? Manut, bocah-bocah mesti iso. Cakrap, ya wis luar biasa. Los. Dinding pemisah. Oh, wah. Anu ta? Chinese. Dinding pemisah. Jajal sama nyanyi. Ojo ge musik. Nang cangkem ra. Yo ge cangkem gede. Wong li jireng xiao yen kai. Apa iki? Bujur. C. Coba nadanya coba. Wong li jireng Iya sik to. kekasih dalam impian. Suara iki Coba. Sune to, notasine to. Ayo bojo loro. Allah. Tapi kan aslinya Mandarin. Nek kalau Mandarin itu jiren kekasih dalam impian. Iya. Asal. Wanan, papa, mama, kuku, sioce,
Ni hao ma. Ni humo. Ora wis aku ning gumu. Aku ngemsene sampean ya. Aku wis ngari. Ya, makasih Pak Dewa, tapi wong sampun kono kok ya manut dermatan. Tuan lain kuwi. Ngene, Pak Gus. Ini sesuai dawuh Gus kita mau lah wayang hari ini untuk hari lahir kondisional. Ini padha karo pemersatu bangsa. Padha karo Bhinneka Tunggal Ika, beraneka ragam tapi tetap satu. Mas Denny Caknan kek wis konser, Niken Salindri. Niken Salindri lain nggon Pak lho. Meneh kondangan karane joget-joget dhewe karo mangan. Iki padha kekompakan Abah Kiro ya kaya mangkono maring muga-muga berkah dalem menika buat kita semua. Amin. Jadi adalah sambil tutupan menika ini mereka panggungnya terus dilanjut apa di anu anu kula tutup nih balen ono tembang mau ya nih anu nduk tembangnya kita kowe judul Sabi Tutup Basi mau dibanding ini cah oke ngadeg vokalnya tetep kaya mau ono Putri Sartono ono sapa Intan Budirgawa ono Krisnya mayu ngatur apa nduk sampean engko nek cara aktif ditulung Ayo kerja, antep.